nandang asmara ratu buta ing praja ngatas angin kalimput sajroning kalbu
Yaksa Gora rupa ore sedeng nalendra yaksa halaku kang malwaya ingkang gambira marang ngisi siyung metu Prabawa Gora mawalian lesus lan pragampa arca manik sejatining alam kang tinuding jagat Patih Ludra Parimuka kawula wonten tinimbalan ingkang adhawu sinuwun jimat pepundhen kula donya prapting delahan sinuwun Prabu Kilapawarna. Aku Prabu Kilapawarna ratu saka negara Ngatasangin nimbali marang jeneng sira Patih Ludra Parimuka krana bakal ana babakan kang bakal rinumpaka marang jeneng sira Patih Ludra Parimuka. Perkawis punapa sinuwun kok sajak wigati keparenga paduka sinuwun Prabu Kilapawarna hamedhar dawuh kula namung arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggara mentah sabdanipun Prabu Kilapawarna ngene tih
Janjane aku ora menggalih babagan apa-apa, ternyatane aku wis ora kurang samu barange. Bondo donya Prabu Kilapawarna wis sarwa kecukupan. Dasare Prabu Kilapawarna kuwi ratu kang kondang kaunang-onang kajwara saindenging jagat raya. Disembah para sentana yang para kawula. Kesugiane Prabu Kilapawarna iki prasasat protelon jagat. Aja to ratu liya Nyai Blorong wae utang dhuwit nyang aku. Lajeng perkawis menapa ingkang maksih kineker sinuwun. Manggene kesugianku kabeh iki tak kira bakal muspra kang tanpa guna. Awit Prabu Kilapawarna iki isih durung anduweni wujuding wanodya utawa wanita ingkang minangka dadi garwa prameswari te. Peladalah. Cekak cukupe Paduka Sinuwun Prabu Kilapawarna kepengin jatuh krama, Paduka Sinuwun Prabu Kilapawarna kepengin apalakrama. Iya, pancen bener teh. Gampil sinuwun, gampil. Paduka menika ratu sugih. Ya sugih bondo, ya sugih bandu. Sugih bondo. Sugih bondo tegese sugih raja brana. Sugih bandu tegese sugih wadyabala. Paduka Prabu Kilapawarna kantun dumuk. Putri saking pundi sesilihipun sinten? Mangke kula piyambak ingkang sagah ndodhok korine nginang jambe suruwe. Anglamaraken putri ingkang dados gegantilaning ati. Sumurupa teh kados pundi? Siang pantaraning ratri ora ana kang tansah gumana musik ana ing telenging ati. Kejaba mung Dewi Drupadi ya Dewi Pancali. Ya Dewi Drupadi utawa Dewi Pancali kuwi mau sing kuwon jiret rasaku teh. Weh latyalah. Kagyatare sang apirangu rinanggul ginempit hampit dosa ngretnaning bawana ing bolatalah. Iya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Dewi Drupadi sinuwun. Iya teh. Nyuwun sewu. Menawi Paduka Sinuwun Prabu Kilapawarna taksih mbeguguk kutha waton kepengin apalakrama kaliyan Dewi Drupadi, tegesipun Paduka Sinuwun Prabu Kilapawarna menika nerak angger-angger wonten cacah kalih. Kok ngono teh? Nggih. Paduka Sang Prabu Kilapawarna kagungan dosa cacah wonten kalih setunggal. Paduka wantun nerak pagerayu nyures turesijo. Mbedang garwanipun sanes awit Dewi Drupadi menika sampun kawengku ing kakung. Dewi Drupadi menika garwanipun Nalendra ing nagari Ngamarta jejuluk Prabu Puntadewa. Lah dosa ingkang angka kalih. Paduka Sinuwun Prabu Kilapawarna
wantun rak pepakeming dewa ingkang winastan jodho tali mangsa. Kamangka paduka sinuwun Prabu Kilapawarna menika awujud raseksa utawi buta. Kedahipun raseksa menika garwanipun inggih Raseksi sanes kok satunggiling putri ingkang Sulistyeng warni. Wonten dawuh ana tetembungan tresna iku wuta. Ana tetembungan tresna iku wuta. Arepa Drupadi kuwi bojone Puntadewa ratu ing negara Ngendraprasta, nanging bakal tetep tak lakoni. Awit wis kadung madhep Kang Sarta mantep rasaku marang si Drupadi. Wong ayu kuwi ora ana liya kejaba mung si Drupadi ya si Pancali. Wiwit pucuk rambut nganti jempol suku babar pisan ora ana gethek cacate. Pancen wong wedok iki nek ayu ya kaya si Drupadi. Dasare rambute ngembang bakung marake ati bingung mripate ndamar kanginan gawe ati kepranan lambene manggis karengat yen pinuju mesem mangu jiwat payudarane payudarane wewek ning kathok marake sesek. Wola dalah. Niku garwanipun Prabu Puntadewa. Ora peduli, pangkah aku, pangkah tetep jumangkah Kang Sarta Kumrembiyah. Kowe aja kandha babakan jodho tali mangsa. Kowe Patih Ludra Parimuka apa ora tau maca sejarah? Biyen ana wujuding raseksa utawa buta jenenge Raden Kumbakarna saka kasatriyan Panglebur Gangsa. Kuwi wujude buta kang gedene sak gunung anakan. Nanging Raden Kumbakarna kuwi garwane ya ora raseksi, malah kepara wujuding widodari kang sesilih Dewi Keswani teh. Mangke riyin Raden Kumbakarna ingkang wujudipun raseksa saged hanggarwa wujudipun widodari menika. Awit Raden Kumbakarna menika ageng lelabuhanipun tumrap para dewa. Temahan dipun ganjar satunggiling widodari. Dados mboten kok nama ampyak awur-awur. Mbuh ora idep teh. Bakune dina iki aku bakal lumarap ana negara Ngamarta ngenteni kahanan negara Ngamarta lena. Lenaning kahanan negara Ngamarta bakal tak cidra Dewi Drupadi. Tumuli kaboyong mapan ana ing negaraku, ya mapan ana ing kene negara ngatas angin. Oh, nggih sampun. Sedaya wangsul dumateng paduka sinuwun Prabu Kilapawarna. Aja semelang rasamu. Aku wani tanggung jawab sekabehane. Bocah Temenggung. Kula wonten dawuh tinimbalan. Slindro kang rasa, slindro kang jiwa. Kirapno wadya bala saka negara ngatas angin. Ngombyongi lakuku tumuju ana ing negara Ngendraprasta. Saperlu nyidra utawa nyolong Dewi Drupadi. Ing pengajap Bisawa dadi garwa Prameswari ing negara ngatas angin kene. Sendika ngestakaken dawuh sinuwun Prabu Kilapawarna. Surao barbang bareng-bareng tumandang. Yen iki mengko ana bobol barating perkara, wadya bala ngatas angin kudu samapta ing gati sawega ing tiri. Budal tira iki. Budel ingkang prawadya
Alah.
kang kadisudama Gusti sasangka kasongan surya prabanya sumungsum kaswa raras urming sari-sari samya manukarening sarira sumarmanira sukanto ya jagat dewa Bathara ya jagat pramudita aku wis mapan ana ing tapel wates negara Ngamarta ya negara Indrapara Hasta nadyan iki wis ndungkat wanci ratri sajak durung ana sing padha turu kawula ing negara Ngamarta ya aku ora perlu nganggo akal nanging akale digunakake Prabu Kilapawarna Ratu Sekti Mandraguna duweni aji-aji sirep wewe putih aji-aji sirep wewe putih bakale tak watek supaya padha turu para kawula ing negara Ngamarta yen wis padha turu Dewi Drupadi kang mapan ana keputren negara Ngamarta bakale tak serot dimen manjing ana sadroning Kendhaga Kencana Drupadi wong ayu Drupadi kelakon dadi bojoku kowe cah ayu mata wewe putih mumpung kang den satya para kawula kacitra Dewi Drupadi kaboyong praja negara ngatas
Lakon dadi bojoku kowe Trupati. Lah ing kono ta wau. Sinidra wani Dewi Drupadi dening Prabu Kilapawarna. Ratu saking negari ngatas angin. Kedadak Prabu Puntadewa ingkang mandhap saking sanggar pamujan nampi palaporing emban negari Ngamarta. Kalamunta keng garwa ical tanpa pepoyan. Iya Prabu Puntadewa mrepeki kang rayi Risang Werkudara kalian gawang-gawang tangis. Puntadewa kakangku, netes sing dadi waspamu ana apa? Yayi Dimas Werkudara ing ripalungguhan iki negara Ngamarta kelangan gedhen-gedhen Yayi. Apa sing ilang? Sing ilang apa barep kakangku? Yayi, dudu ilange Mas Picis Raja Brana. Pun kakang nampa palapaurane emban keputren ing Praja Ngamarta. Ya kuwi mbakyumu. Ya garwaku Yayi Dewi Drupadi. Murca Cinidra Duratmaka Yayi. Bima wang-wang kunta kumpul Batang gedhe sayang gongkara Gadanira mobat mabit Iki kelakuane sapa? Sapa sing wanuh wani nyidra Mbakyu Drupadi? Pun kakang ya durung ndungkap Yayi. Tak jaluk siadi sing jembar jangkae. Upadinen golek ana Mbakyumu Drupadi Yodi. Aja pati-pati baliyen durung gawa baline Mbakyumu si Drupadi. Iya. Mbarep kakangku iya. Surungen nganggo donga. Mbakyu Drupadi tak golekane dina iki. Duga-duga ginawa ati-ati aja nganti keri. Muga-muga lakune Yayi Werkudara manggih arum-arum. Satemah bisa nggawa bali garwaku Yayi Drupadi ya Dimas Werkudara.
Rekata Dian Bratasena Kampuh poleng bang bintulu adi sarira ngawula dumung kodhek wok simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya sindung yen lu maris ngestu padha gawe mbarep kakangku supaya ngupadi bayana ngendi ilange Mbak Yu Drupadi gandeng Werkudara ya duweni guru mula dina sak mengko Werkudara bakal njujuk ana ing negara Ngastina ngadhep guruku Bapa Pandhita Durna mbok menawa Durna guruku bisa paring pepadhang tumrap negara Ngamarta kang dina iki kalimput ing pepedhut sapa wae sing wani nyidra utawa nyolong Mbak Yu Drupadi mungsuhe Werkudara.
sesanti asung panggonta brataning kautaman hamiwiti gelaring mayang purwa kang wiwit kuna teking Duksina wis sembada dadi tuladha hambangun jiwa kang utama mila pantes sinebat kagunan isi gunem guna kelawan gunawan ingkang sedaya ngemu surasa mayang minangka tontonan dadi tuntunan sinebut tontonan labet wayang purwa dadi tamba kang lagi nandhang duh kita kridaning Kyai Dalang kang murba carita olah swara olah rasa lan sanggit sandyatama akarya sengsem weh lejaring nala larasing gending kelawan tembang sumanding minangka pepeling sendon lan lagon yekti asung pasemon pradangga munya kabarung waranggana dadya lelipur kang anawung sungkawa wayang sinebut tuntunan krana wayang purwa dadya sarana nenuntun marang marganing jiwa kang utama sinurasa saben parwa peranganing carita tetela watak angkara sayekti kalindih dening watak suci tuhu menika tuntunan murid bebrayan nampi gegambaran kang ala singkirana kang becik ugrana jumbuh kelawan wewangsaning para pujangga prawira marganing swarga nista marganing neraka tuhu menika gelaring nagari Ngastina inggih negari Gajahhoya liman Benawi inggih sinebat Kuru Janggala hanenggih ingkang asta songso agung praja wenang den ucapna dasa namane Sang Prabu lenggih jejuluk Prabu Duryudana inggih Prabu Suyudana Jaka Pitana ya Prabu Jayapitana Kurupati Sri Gendari Suta Destarastra Siwi Prabu Gandharya Tripamangsah inggih jejuluk Prabu Kurawa Indra ingkang kepareng adhep hanenggih pujangga nata Ngastina pandhita saking pertapan Saka Lima peparap Pandhita Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Bharatwajaputra ya Sang Parama Guru sakwingkinging pandhita ing Saka Lima nuwuning Nalendra ing Ngawangga jejuluk Karna Basusena ya Surya Atmaja ya Surya Putra sinambet warangka nata ing kapernah paman wingking saking kasatriyan Plasa Jenar kekasih Raden Patih Harya Sengkuni ya sinebut Harya Suman Trigantalpati ya Raden Swela Putra sumambung ing wingking juru panaliti mlebet medaling bondo nagari wingking saking kasatriyan Tirta tinalang kekasih Raden Kartamarma ladrang sewaka dadya tandha Sang Buminata arsa paring pangandikan
mijilangenira sang nahar pati lampah hira alon bijilangenira sang ginarabak badaya yuarna nira Iwang Suksma mangadili nuwih payung ana marang panjenengan ingsun. Bapa Durna. Kula wonten dawuh nggih, Paman Sengguni. Wonten dawuh tinimbalan nggih, Kakang Angga Karna Basusena. Kados pundi Nyi Prabu? Mugi kawuningan. Ripalenggan sak mangke boten wonten ingkang kula penggalih kejawi namung kadang para Pandhawa senadyan tiyang sak jagat menika sampun pirsa menawi Pandhawa menika taksih sanak kadang kula piyambak nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika satru mungguing cangklaan kula boten badhe saged gesang kepenak raos kula saben dinten tansah kabebidung dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Mila kula ambali gesangipun Duryudana boten saged ayem lan tentrem menawi para Pandhawa maksih gesang wonten alam padhang menika.
Pramila ora aneh ora mokal menawi saben dina Duryudana tansah ngungkih sarana murih pejahing para Pandhawa. Paman Sengguni ngertos piyambak menawi Pandhawa taksih gesang mesti kemawon para Pandhawa taksih tansah hangucik keprabon negari Ngastina. Menawi Pandhawa tansah hangucik keprabon Ngastina, tan wurunga Ngastina badhe wangsul wonten panguwasanipun para Pandhawa. Lajeng kados pundi? Kados pundi nasibipun kula sakadang para Kurawa? Mila dinten sakmangke kula badhe nyuwun eguh pratikelipun para pinisepuh keparenga sakmangke atur pamrayogi supados Pandhawa mboten lami gesang wonten jagat raya menika. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Sesembahan kula ing donya prapting delahan. Bebasanipun sampun katelasan gagasan ingkang paman ing kepatihan. Wong salwangsul kula sampun pados rana maika dhateng para Pandhawa. Supados Pandhawa menika pejah. Supados Pandhawa menika boten lami gesang wonten ing jagat raya. Namung nyuwun sewu panjenengan priksa piyambak. Wong salwangsul cara miwah karti sampeka ingkang kula tindakaken malah cabar gagar wigar datanpa karya, malah miturut pamanggih kula. Kula menika gumun setahun jembleng serendeng ing ngatasé Pandhawa menika sami-sami umating pangeran, panjenengan sakadang sata Kurawa umating Gusti. Nanging sebab menapa? Sebab menapa gesangipun ing Madyapada bentenipun bebasan bumi kalian langit. Pandhawa marambah makaping-kaping dipun ajab patinipun mboten nate kasembadan. Malah pendak-pendak Pandhawa dipun incim pejahipun, para Pandhawa malah ngentuke wujuding kanugrahan. Mila saking menika nggih Blaka Suta blak kutang terus terang menawi kang paman ing kepatihan dipun dangu supados damel sanggit rungsit murih curnaning para Pandhawa, kula sampun kentekan akal, kula sampun kentekan cara. Ewadene sakmangke paduka tetep badhe handangu dhateng kula menika sejatosipun lepat nggih. Punika sejatosipun lepat. Lepatipun mapan wonten pundi paman? Nyatanipun kula menika durung nate srawung kalian para Pandhawa. Wiwit Pandhawa alit lan para Kurawa maksih timur, kang paman boten nate kumpul, boten nate srawung, boten nate sak pejagong kalian para Pandhawa. Pramila menawi paduka ndangu dhateng kang paman kula nyuwun sewu, kula sampun katelasan akal nggih. Sengkunipun boten saged ngulir budi ngasah kadewasan. Namung nyuwun sewu nggih. Dhateng mriki sejatosipun wonten tiyang ingkang trep lan pantes adamel pejahipun para Pandhawa. Amargi tiyang menika dados gurunipun para Pandhawa, kula kinten tiyang kala mau sampun ngertos babakan pengapesanipun para Pandhawa. Sabab sampun tetaunan anggenipun srawung kalian para Pandhawa. Malah sipating guru utawi Dwija kedahipun sampun mangerteni babakan pengapesanipun para Pandhawa kok nggih. Sinten menika paman? Mboten asanes namung Kakang Panemban Begawan Durna. Pramila menawi anak angger handangu bab pejahing para Pandhawa, monggo kula aturi dangu Kakang Panemban Durna. Mbok menawi saged atur pamrayogi babakan karti sampeka miwah sanggit rungsit pejahipun para Pandhawa menika kadosa pundi? Bapa Durna Wonten dawuh nggih. Nyambung dhateng pangandikanipun Paman Sengguni. Slindro ingkang raos, slindro ingkang batos,
lakar sedaya pangandikanipun Paman Sengkuni menika leres. Leresipun mapan wonten pundi, Nger? Bapa Durna. Bapa Durna sampun dangu campur kalian para Pandhawa. Bapa Durna punika mangertos babagan lair lan batinipun para Pandhawa. Pramila kula nyuwun pamrayoginipun Bapa Durna. Kados pundi srananipun supados para Pandhawa cilik nemahi lelara. Gedhe-gedhene tumekaning pralaya. Kados pundi cara lan gagasan paduka Bapa Panembahan Begawan Durna. Permara mangosamya ngambrengeng Kadikaronaning kaswahasiring marga hemelatgung. Risang kanta mastrat maca lengleng lalu manguladi. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus amara wayahanto. Lole sumorate. Emprit gantil buntute omah joglo. Hawla. Dipate. Dos pundi Kakang Durna? Pinter temen sampe lek goleke gawean karo wong tuwa. Anak Prabu Duryudana pancen leres, kula menika gurune para Pandhawa. Duwijane para Pandhawa. Pandhawa lan Kurawa rumiyin pancena dipun titipaken dhateng Kang Bapa ing Sokalima kaliyan Kang Rama Adipati Destarata. Supados kula gula mentah ing reh Aji Jaya Kawijayan guna kasantikan bebasan tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njundil. Lah inggih. Kedahipun paduka Bapa Durna mangertos babakan pengapesanipun murih ringkihing para Pandhawa. Nyuwun sewu, Nger. Menawi bab keringkihan kula menika mangertos. Namung kula mboten saged matur, kula mboten saged ngaturaken. Sababipun menapa? Kula punika guru. Jarwane guru menika digugu lan ditiru. Pangrengkuh kula dhateng para Pandhawa sampun kados putra kula piyambak. Semanten ugi para Sata Kurawa. Loro-loronipun menika mboten kula benten-bentenaken. Sedaya menika sami. Mboten badhe kula mban cindhe, mban ciladan. Nyuwun sewu Kakang Durna. Pripun? Sampeyan badhe usul napa melih? Ring rak sampeyan kudune ngerti keringkihan-keringkihanipun para Pandhawa. Ngerti kemawon. Kula dateng ajeng wau sampun matur. Kula pangertos babakan keringkihanipun para Pandhawa. Kenang apa sampeyan kok ora iso ngaturke? Nyuwun sewu Dipate. Sengkuni dudu Durna, Durna dudu Sengkuni. Nek Sengkuni kuwi patih, nek Durna kuwi pujangga. Saklintunipun pujangga. Kula menika nggih guru utawi dwija. Dwijanipun para Kurawa lan para Pandhawa. Mula ora ana jamake guru kok ngloropke dhateng murite. Menika mboten wonten critanipun, Nger. Nyuwun sewu. Niki sing dirembug dudu perkara guru njlomprongke murid. Ning sing dirembug niku nyuwun sewu. Sampeyan niku urip lan ngiyup dhateng pundi? Kula urip lan ngiyup dhateng negari Ngastina. Ingkang paring sandang pangan sampeyan anak Prabu Duryudana. Tegesipun sampeyan lahir batin anggenipun mbelani negari Ngastina. Lho, mesti kemawon lahir batin Dipate. Kenging menapa? Kenging menapa sampeyan ora gelem ngaturke bapatine para Pandhawa? Tegese sampeyan ora netepi sumpah sampeyan nalika sampeyan dipun sumpah dados nayaka wonten ing negari Ngastina mriki. Lho, mengke riyen ampun dicampur aduk, kudu pisah. Pancen bener kula niku nayaka praja, nanging kula nayaka praja menika mapan wonten ing negari Ngastina. Menawi wonten Sokalima kula menika guru sanes nayaka praja Dipate.
sakniki kula tak takon. Kula tak takon karo sampeyan, sakniki sampeyan nedeng lenggah wonten pundi? Wonten kursi. Kursi pundi? Kursi negara Ngastina. Tegese dapuke sakniki guru napa Nayaka Praja? Kula menika Nayaka Praja. Kenging menapa? Kenging menapa sipating Nayaka kok malah gawe kuciwane sinuwun anak anggir Duryudana? Kedahipun sampeyan kena kinarya pemarem. Kula menika guru lho Dipate. Guru lak ning Sokalima, nek ning kene iki Nayaka. Lole sumolate. Ora usah lole. Iki sampeyan kedah matur. Ora cukup gur lole. Sampeyan ora usah selak. Ndadak matur dadi guru. Nek sampeyan ora gelem ngendikake babakan keringkianing para Pandhawa, apa njaluk dijabel? Apa njaluk dijabel kelungguhane dadi Nayaka? Apa njaluk sampeyan ora diakoni dadi Nayaka negara Ngastina? Apa njaluk iki mengko pertapanmu Sokalima bakale dimbrukne? Nek Sokalima njaluk dimbruke ora masalah. Nek Sokalima njaluk dimbruke, yen Sokalima wis kelakon ambruk, iki mengko Sokalima bakal tak dekne komplek ngono lho. Jajal sampean arep manggon ning ngendi iki mengko? Pikiran ora ariken nalarmu Kakang Durna. Lenglenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lirlena tanpa kahanin ing lirlena tanpa kanin ong yen tam tulusa mengko sangya utama Inggih. Kepeksa kula badhe matur. Sebabe apa Pandhawa niku kok kuat, sebabe menapa Pandhawa niku kok sekti? Merga Pandhawa niku wonten sing tunggu. Sing tunggu sinten? Gendruwo napa? Senes. Sing tunggu Pandhawa niku cacah wonten kalih. Siji Nalendra ing Dwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna, titise Sang Hyang Wisnu, angka kalih. Pamongipun para Pandhawa naminipun Semar Badranaya. Pramila Pandhawa wiwit biyen nganti saiki ora bisa dijangka patine awit Pandhawa cedhak kalian wong loro niku. Kula nyuwun sewu. Nek arep nyirnake nata ing Dwarawati kula kinten kok angel. Ning nyuwun sewu. Nek mateni Semar, dasare Semar niku derajate aceplik. Semar niku wong loro saudon telu saurupan gedibal 17. Gampang anggenipun badhe mejahi dhateng Semar. Ampun ngawur Dipate. Hambak nggur Semar. Semar niku pamonging tanah Jawa. Titise Sang Hyang Ismaya. Dewa ingkang ngasalira titah. Mula sampeyan ampun gampangke arep mateni Semar. Inggih nek miturut kula Semar diboyong teng pundi ngaten terus Semar dipateni. Wah, Semar niku ngerti. Sampeyan teko arep mateni Semar niku mau dijedhak kalian Semar. Semar niku duwe indra keenam, iso maca batine wong. Ngaten nggih. Terus nek cara sampeyan, nek cara kula, nek manut Durna, nek manut kula,
Semar dinengke mawon. Sok nek tuwa nak mati dhewe. Wah, padha wae kowe. Upama Semar dindemi ngono betul piye? Semar dindemi terus Semar lena, Semar dipateni. Semar niku mboten doyan mentem dipate. Semar ora gelem mentem. Kok Semar padakne peniti gamelan. Tiada hari tanpa arak. Terus carane kira-kira pripun? Lah, niki kula gadah cara. Carane aja dijujuk Semare. Kersanipun Semar digawe ngenes atine. Upamane Semar niku sapa sing ditresnani? Mangke tumuli wong sing ditresnani Semar niku dipateni. Mangke nek Semar krungu wong sing ditresnani mati, mangke atine mesti ngenes. Wong ngenes niku parane mesti terus lara, kamangka lara ati niku larane ngungkuli lara menapa kemawon. Dadi cekak cukupe. Semar digawe lara ati, Semar digawe galau. Carane piye? Carane ben Semar niku lara atine. Anake Semar dipateni. Gareng, Petruk, Bagong dipateni. Wong telu niku tasih mblereng dateng kadonyan. Gareng, Petruk, Bagong niku isih gumun karo gebyaring kahanan. Mula Gareng diiming-imingi dhuwit sing akeh. Gareng digaweke omah sing apik, digolekke bojo sing ayu. Mengke nek Gareng lena, Gareng dipateni. Lho beres. Ngaten. Nggih. Ning nyuwun sewu. Gareng niku tuwa dhewe. Niku malah sok kandan-kandan dateng Petruk, dateng Bagong. Ngilmu sing diturunke Semar niku mlumpuk paling kathah dateng Gareng. Lupute Gareng ya Petruk dipate. Lupute Gareng ya si Petruk. Petruk nggih. Lah wong Kurawa wae nek perang musuh Petruk ora tau menang kok. Wong Kurawa nek perang musuh Petruk wae mesti kalah kok Kurawa. Petruk dimingi-mingi Raja Brana, bondo donya. Petruk nek gelem bondo donya Raja Brana mesti wit biyen-biyen. Dasare Petruk nggih sampun nate dadi ratu. Lah menawi mangkaten sing pungkasan sing kudu dipateni Bagong. Yen Bagong mati kathah sing padha sedih. Oh, ngaten nggih. Mergo akeh-akeh wong niku udah seneng kalian Bagong. Nganti ana campur sari sing jenenge Bala Bagong. Bagong kudu dipateni. Bagong kudu dipercaya. Lah, sakniki kira-kira sinten sing saguh mateni Bagong karben Semar atine susah. Yen Semar atine susah terus lara, yen Semar lara bakale mati. Yen Semar mati gampang anggone mateni para Pandhawa. Lah, mbok menawi Senapati Ngastina sinuwun ngawangga pun anak Angger Karna Basusena. Paduka saged mateni Bagong Nger Dipati Basukarna. Kula nyuwun sewu panemban. Mboten ketang sethithik wanci. Karna Basusena rumiyin menika nate dimong kalian Bagong. Kula nate dikudang kalian Bagong. Pramila menawi kula kedah nyumurupi muntrating getih saking dadane punakawan Bagong tartamtu awrat anggen kula badhe nglampahi kewajiban menika. Padha terus pundi, Nger? Anangger Duryudana kula wangsulaken dhateng padukan Angger Bapa Durna. Kula wonten dawuh. Gandeng Rekadaya menika tukul saking pamikir paduka. Bebasan bisa gelar, kudu bisa gulung. Mila babakan patine Bagong kula pasrahaken sak wutuhipun dhateng paduka Bapa Panemban Begawan Durna. Lagi cawaman sabda Horekang sumewa kekaring pasewa akan kata samyona harga wonten dwirata mekta pedhot saking wantelan sawenehana harga
Pandita Agarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang susung angin ngenting kone Cancut gumregut manjing samudra tulya dreng wiraganya lega banyu swaputing mentis Duryudana kakangku, aja kaget aku sing teka. Slamet kang dadi tekane Werkudara. Werkudara iya. Janur gunung kadingaren sira Yayi Werkudara ngabyantarana setinggil negara Ngastina. Tekamu karo sapa Dimas? Karo Jlamprong ya si Janaka. Nanging Janaka cukup nunggu ana pasiban jaba. Lah banjur ana parigawe apa sira sowan ana ngarsanipun Kakang Yayi Werkudara? Duryudana kakangku, sing gedhe pangapuramu, tekaku ana Ngastina ora butuh karo Duryudana, nanging pancen niatku kepengin sowan ana guruku Bapa Pandhita Durna. Wigatine apa Yayi? Mung ana bab kang bakal rinumpaka marang Durna guruku. Bapa Durna, kula wonten dawuh, Nger. Yayi Werkudara dinten samangke betahaken panjenengan Bapa Durna. Kowe butuh aku ta Werkudara? Iya. Nyuwun sewu, Nger, menapa dipun keparengaken pun Bapa radi majeng anggenipun lenggah mungkuraken dhateng anak Prabu, kula sumanggaaken Bapa Panempan Begawan Durna. Pandhita Agarya wangsit pindha kumbang ajabing bawang susuh ngangin ngendi nggone miwang gali ing kahanggung tok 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 tik tok tungkul wana dadi alas dadi perunas. Werkudara, Durna guruku iya. apa butuhmu, Nger? Muridku bocah bagus Wejasena, jare butuhnipun bapa. Aku mung bakal takon marang Durna guruku. Dina iki Puntadewa kakangku lagi sedih. Merga wis sawetara iki ana Tricandra utawa 3 wulan iki. Bojone Puntadewa kakangku Mbak Yu Drupadi ilang. Prameswari negara Ngamarta Dewi Drupadi ilang. Pancen kaya mangkono. Banjur aku kelingan
Bimasena duweni guru kang banget tak junjung derajate. Pendhita sing monyor-monyor. Mula tekaku mrene aku mung bakal takon marang panjenengamu. Takon babakan apa? Mbak Yuku Drupadi dina iki mapan ana ngendi? Yen Bapa Durna bisa ngandhakake babakan ilange Mbak Yuku Drupadi, Bapa Durna tak anggap guruku kang sejati. Lole. Dikra tandang risang bayu siwiri tungkul manembah angler boyo kontap Werkudara, piye sejatinipun Bapak wis sumurup yen dina iki Mbak Yumu lagi murca utawa ilang. yen miturut Netra Permana Jatine Panembahan Begawan Durna, timbule Dewi Drupadi kudu mawa kurban utawa kudu nganggo tumbal. Awit ana tetembungan jer Basuki mawa bea. Sapa sing kudu tak pateni? Kandha kanthi prasaja. Manungsa sing kudu dadi tumbal ya kuwi menungsa sing cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Iya, mripate ndok seplok. Sapa menungsane? Kowe aja kaget Werkudara, kowe aja bingung. Miturut pangsit kang tak tampa, timbule Mbak Yumu Drupadi kudu mawa kurban. Kudu mawa tumbal. Ya kuwi abdimu Punakawan sing jenenge Bagong. Dina iki uga Bagong kudu mbok pateni Werkudara. Wah. Adiatur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara Urinara pan mring pra abdi Dipate, pripun? Panjenengan percaya napa mboten kalian kadigdayan kula? Wong kuwi lagi winong wong ing dewa apa sak ciptane dadi sak sediane bakal ana. Nggih. Bagong niki mengke mesti bakale dipateni kalian Werkudara. Yen Bagong mati, Gareng lan Petruk ngenes pikire. Yen wis ngenes bakal nututi mati. Yen Gareng, Petruk, Bagong pun mati, Semar uga bakal ngenes atine. Semar terus lara, wonge lara. Lara niku kembange wong mati. Ora wuruh, Semar ugi bakal nyusul nemahi pepati. Yen Semar mati, wow, babakan mateni Pandhawa, mijet wae ngranti, kari tes gampang mateni Pandhawa Dipate. Nggih. Ning rumah kula jalure lakon iki kok mboten mulus kaya napa sing direncanakne kadose. Loh, bakune sampun usaha, ikhtiar Dipate.
Puntadewa ngerti punakane mati, nglukro anggone dadi ratu. Dasare Puntadewa ya kelangan bojo. Wah, wong kelangan bojo niku rekoso. Puntadewa genah mumet pindho, siji kelangan Semar, loro kelangan Drupadi. Kelangan Semar sedih, kelangan bojo mesti lho, ya toh? Nggih. Ora iso ngapa-ngapa. Paling ming ditutuk-tutuk ning tembok. Puntadewa terus mati, Puntadewa mati Werkudara sedih. Kamangka wong sedih niku gampang digrogoti penyakit. Terus Werkudara niku kena penyakit beri-beri lho niku. Bosik to penyakite kok wis ditentokne Kakang Durna. Lho niku wonten teng gambaran pikiran kula niku pun wonten. Werkudara nututi mati, Werkudara mati Janaka lara. Ngenes pikire. Nek Janaka penyakite apa Janaka? Ah, Janaka niku pun kena dibedhek penyakite. Wong niku nek bojone akeh penyakite pun kena dibedhek. Nggih ta? Lion King. Wow. Janaka mati. Mati Pandhawa mati. Mesti kemawon ana anggir Duryudana, anggenipun dados ratu bakal luwih moncer. Bakal luwih kuncara Hanjaying Bawana. Lho niku. Ya nek iki mengko rencanane berhasil, nek mboten Werkudara lan Pandhawa liyane sadar yen sejatine dibodhoni karo gurune terus pundi. Puntadewa ngamuk mbledhos dadi buta. Puntadewa ngamuk mbledhos dadi buta gedene sak gunung anakan mara ning Ngastina. Kurawa dipitesi tes. Puntadewa sing wujude buta Ngastina digawe kayang murep karo jengking Ngastina mesti bakale ajur mumur dadi lebu. Niku jane perang napa-napa kok nganggo murep nganggo jengking barang niku. Pun mboten usah menggali senika-nika. Bakune Pandhawa niku saged tumbuk ning mati. Ngaten lho, sedaya niku kari usahane Dipate. Paman Sengkuni kula wonten dawuh. Ampun negake lakune Yayi Werkudara. Niki mengki mesti menawi mboten wonten trimane babakan Bagong dipateni. Kadang Sata Kurawa kudu melu jumangkah, kudu melu kemerembyah belani Yayi Werkudara. Nak dateng sendika. Mugi-mugi antuk pangasih saking Gusti Kang Maha Wasih. Sedaya gegayuhan mugi saged kasembadan. Anggenipun hangangkah patining para Pandhawa Kartawarma. Kula wonten dawuh Kakang Mas. Bubarna kang padha gantung sibu. Panjenengan ingsun arsa kundur hangraton. Tarawaca dawuh pangandika paduka kalilan kula madal pasilan. Aja kaya bocah cilik. Sabet biar katalika wau. Paripurna pangandikane Nalendra ing Astina tumuli kundur hanggedaton kawis tinggal tindak nyosang Sri Naranata lamun kadinon saking Mandrawa kaya tansah herang-herang candrani. Saksa